Nek pedah kaya ngene injeksine neng ndi to, Bos? Lah lek sing model kuwi iki ya biasane nang ngesor jok lho, Lot. Kok dadak teko. Ora enek ki to. Weh, dadak gembes barang motor iki. Bengkel iki buka. Tapi kok dandane nang mburi, wedi po piye bengkel iki? Rek, nembel. Banmu bocor, Kang. Tak tempel ya. Oh, lah trae pancen budek iki yo. Bos. Tambah 1. Siap. Pemasukan hari ini 200. Nggo bolot nek cara 1 seding rugi aku. Bolot selawe ae. Beres, Kang. Wis, Kang. Wis beres. Keuangan yo rene to. Yo. Celeng. Yo ngono, ora pok tampani dhewe. Selip yo kancane remuk. Nya, jujule wehno konsumen kae mau. Jujule, Kang. Bah, duit 50.000, jujule 2.000. Berarti nempel 48. Aduh. Bos, sing iki mau langsung dibagi wae ya. Wes suwi-suwi ndak selip. Iya. Lah kok gasi mentolot? Ya wis nya. Mek 8.000. Berarti kowe sing 40, Bos. Iya toh. Lah apa arep ijolan? Kok kowe nggak mampu mikirin ngenean? Nek didu karo pemikiranmu jane ora kalah. Muni apa? Apa pengen di PHK kowe? Ora, Bos. Ora. Yo ngalah, gembes meneh. Luwe empoh aku. Landi kena bengkel iki. Oh, kayak enak uang. Tak tekok dhisik lah. Lah kono kayane ning bengkel lho, Kang. Matur nuwun ya, Dek.
Kayak nek sing macet montore. Bongkor kowe. Endi toh? Bingkile. Pae kayane. Dandan motor, Kang. Bongko. Ringan. Oh, mbuh iki. Wong tak gas kok malah mesine ngejak leren. Njaluk tulung ya, Kang. Wes, tambah meneh ya. Lot. Kae ndang ditangani ae. Iya, Bos. Iki kayane rada mending biayane. Iki kayane nek motor mogok iki ya pentile ra rapet paling. Sing wis-wis dikompong ngene iki ya beres dadi. Lha iki piye ta bingkil kae? Lah motor mogok iso dikompo ki. Beres, Kang. Oh. Iya, Kang. Gentek piro iki, Kang? 10 ae. Ya, Kang. Wis beres. Ora nek macet tinggal garasi. Matur nuwun ya, Kang. Ora kena. Duitmu nggak iso. Walah, lah. Motormu. Alah, los. Oh, iya.